Nyanyi reng. Jadi sawerannya aku sisa nyanyi. Balik ke. Ayo le, kek nih le, sama wis janji. Ayo kek nih. Ayo. Wis entuk barang kok iki. Kok sik to, aku nyawer Pak Tumiyono ibaratnya lak nguyahi segara. Ngapa? Kualat gede. Apa ono iki duit lho dudu karambol, diselentik balik iki ora ono. Ya wis lah nyanyi rampung. Ya. Oke, matur sembah nuwun Pak Nurwan. Dene. Ya. Jone bojoku ngene iki nyambut gawe, tok duit jejerika. Ayo. Kuwi duit aja diselempetke ning kono. Apa? Tak gocekne. Mane-man lho jeneng mambu kringet. Yo, kuwi nek deleguk ora payu. Lah, kuwi nek deleguk aku wis ngerti kelakuanmu berdua. Kelakuane piye? Rupa entuk ayune kelakuan ya copet. Titip. Nah, apa? Nanti ora usah. Aku wis duwe kok. Ndi? Nggon aku abang. Aku sing nuntun iki. Oh, awas tak colong. Les, bejane dhewe-dhewe kok. Al-Fatihah tunjuk Kiseno Nugroho. Matur sembah nuwun ya nak. Iya. Ning tawang napa? Loro. Kan apa itu ada tadi berarti kidungke ya turi-turi putih lah. Oh, turi-turi putih. Bintang tamu daripada Linggo kan nganggo Mbak siapa? Mbak Elisa. Itu ditunggoni sama ibu tuh nyanyi. Mbak Elisa, Mbak turi-turi putih. Eka. Oh. Iya. Elisa jumeneng nak mangga. Oh, aku ya kok dilebokke neh. Anu Pak. Pak Tumiyono. Nek maringi garing niku au-au terus ditapuk mau karo dhewe. Piye lek wis entuk? Sembah nuwun. Doro, dhuwurmu jawa sekali mau sodo, Doro. Wah, bahaya iki. Jebule ya gelem. Dah ya, balik. Ya, terima kasih Pak. Turun. Buat seluruh hadirin yang hadir malam ini saya mohon doa restunya, semoga apa yang dipikirkan di dalam kompleks ini bahwa ke depan kompleks ini akan menjadi satu, di belakang akan menjadi pesantren Hafiz dan sudah sekarang itu
Paus Tatali mohon berdiri, ini teman dari Turki. Wah, itu yang mimpin pesantren di luar, itu santrinya banyak di Indonesia. Jadi Pak Ali, aku ngomong bahasa Indonesia ngerti ya? Oh, tahu Pak, bahasa Indonesia ya, tahu. Karena nyebut Ali aja, kalau lainnya nggak ngerti. Silakan duduk Pak. Nah, jadi saya terima kasih. Selanjutnya di ruang-ruang depan sudah mulai jalan ke depan, mudah-mudahan pendidikan ini bergerak. Amin. Akibat doa restu Bapak Ibu hadirin yang hadir malam hari ini. Sekarang nyanyi reng. Jadi sawerannya aku sisa nyanyi. Balik lagi. Ayo le, kek nih le, sama wis janji. Ayo kek nih. Ayo. Wis entuk barang kok iki. Kosik to, aku nyawer Pak Tumiono ibaratnya lak nguyahi segoro. Ngapa? Kualat gede. Apa ono iki duit lho dudu karambol, diselentik balik iki ora ono. Ya wis lah nyanyi rampung. Ya. Oke, matur sembah nuwun Pak. Dene. Ya. Jone bojoku ngene iki nyambut gawe, tok duit jejerika. Ayo. Kuwi duit aja diselempetke ning kono. Apa? Tak gocekne. Mane-man lho sing penting mambuk Yo, kuwi nek deleguk ora payu. Lah, kuwi nek deleguk aku wis ngerti kelakuanmu berdua. Kelakuane piye? Rupa entuk ayune kelakuan ya copet. Titip. Nah, Apa? nanti ora usah. Aku wis duwe kok. Ndi? Nggon aku abang. Aku sing nuntun iki. Oh, awas tak colong. Bejane dhewe-dhewe kok serik lho. Iki presiden do ngadeg Mbak Eka. Piye? Iki ngancani Elisa mau Iya. Pak Tumiono ngersake turi-turi putih. Kowe mudeng ora ngertos sing sanggo jaranan kan. Aku ora budek rasa bongok-bongok. Nggih, iki pun kula cileke swantene. Cileke omong karo piyayi sing halus to. Sing alus niki pun alus kula kramak-kramakake lho. Ya kramake kok iso kasare ra umum ngene lho. Niki Lah bahasane ki yo ngono kuwi Lek. Nggih, ngene sa, ngene. Kula nuwun sewu Pak De Gareng. Nggih. Kirokno nuwun sewu. Nuwun sewu Pak De Goreng. Gareng. Pak De Gareng kok Pak De Goreng. Gareng. Gareng. Nah, Nuwun sewu. menawi suwanten kula kados mekaten. Menawi suwanten kula kados mekaten, nuwun sewu menawi mboten nonton sewu nggih $200 mboten napa-napa. Ora Enek to Lek. sinden polip kok bojak to Mas. Sinden apa? Polip. Irung iki lho, swara irung sengao. Ora polip kuwi pancen ukarane ya ngono kuwi kok. Sik Kados ngaten iki sampun kula kramakake saalus-alusipun. iki wis halus. Menawi boten sekeca, nggih berarti kupingmu sing salah. Kowe ora ngerti. Iki kupinge jilian lho. Jilihan Kupinge jilian. oh pincam. Wis ora sak ketoke lucon kuwi. Ora percaya lho. Aku bar lucon kuwi kupingku lara tenan. Titikane kuping jilian kuwi to. Iku privat. Kuping sing siji nek didemok kuwi ora muni. Kuwi iki kuping asli. Nek didemok muni kuwi jilian. Oh, cobi niki kuping asli boten. Asli. Ora tak Dan tuku. muni cobi Iki nek bahan. iki nih. Iki asli. Asli. Sijine sing kono. Coba ya. Aduh, Lah. Berarti silihan. Berarti bener baru Lah iya, sing kuping iki sithik lho, nganti mili to. Lho, mili. iki nyat irigasi kok. Wong, wah, rupane ayu. Ngapa? Ngapa? Nek ayo terus ngapa? Aku seneng. Ya yo, nek seneng yo. Cak mburi sik. Apa ya cukup $100 tok. Gedhe aku. Aku mula gejer wong ayu wegah wis. Ayo dilagoke turi-turi Pak Tumiono putih. ngersake Turi-turi putih. Ya, Iki monggo. Semarangan gitu turi-turi putih. Ya. Turi. Ya. Apa dibukani celuk ya ora apa-apa. Celuk wae celuk. Ya.
Monggo Mbak Elisa yo kena, Mbak Eka yo kena. Monggo. Kembang gedang ayo danggal tebu. Kena ngono. Lah ra tak disaut kok. Nyanyi nembangnya. Ya. Oh nggih. Ya. Kembang mekar aku milih kembang mekar. Kembang mekar aku milih kembang mekar. Rakyat pada jujur Indonesia adil makmur. Baira Kembang apa Mas Gareng? Pisan kas wae. Ya. Kembang, ki mau kembang apa? Menur. Menur. Apa? Menur. Kembang menur. Wah, bodet tenan iki pas gorenge. Menur kok, mendur. Cepat deh. Saiki kembang melati wis sing umum. Melati, ya. Kembang melati. Aku milih kembang melati. Kembang melati. Aku milih kembang melati. Negeri kita harus merdeka. Indonesia tetap merdeka. Baira Wis kuwi wae. Tambah siji. Tambah siji ya. Kembang api. Ayo. Kembang apa? Kembang api. Kembang api. Kowe lek Kembang api kon jebluki cengele kuwi. Mau usul sak ora entuk. Ya ora wong kembang api ya ora mlebu ning nggo cakepan kok ya kuwi. Ora mlebu ya dilebokke, jare ra enak. Yo, iki mau wis wae. Pak Tumyono maringi sawer iki mau dienggo pepeling. Pepeling. Wah, sakit. Aku seneng ngarani lagu iki mlipir. Senenge Mas Eno iku ora to the point. Maringi saweran iki nggo pepeling. Iki pepeling lagune. Lah iya. Iki sanggit ora cekmol. Heeh. Di bawani piyai loro ya ora apa-apa. Ya. Apa Mbak Elisa ya ora apa-apa, Mbak Eka ya ora apa-apa. Heeh. Pepeling. Heeh. Nggo ngelingke wong manembah. Ya. rukun Islam kang lima puniki. Lho iki apik lho Mas Gareng iki. Pripun? Lho Mbak Elisa Orkarus Alaso iki lagi wae merayakan hari Natal. Oh iya, dhek ya ora wegah nembang pepeling. Oh, enggak masalah. Nggih. Boten, kan ini untuk semuanya, Ya, mengingatkan betul. untuk beribadah. Nah, ini sing namanya seni mempersatukan yo iki. Nggih. Berarti tanpa beda-bedake. Cik. Luar biasa. Ayu tenan kowe. Ya pancene. Wis jelas. Wedok kok ya. Yo ning ora beker. Ndak ngeto iki ngapa cedak kene lho, cedak wong ayu.
gede. Nah, di sini lho. Nah, ngene kan dadi kaya pancuran kapit sendang. Iki sendange, pancurane iki. Apa? Kowe pancuran? Ayo wong sing ngapit sendang kok ngene ya pancurane mung ngidir. Akarepe diapit apa? Diapit calon. Sak. Lah sedih. Enggak. Apit calon. Neno aja padha ditinggalke Bejane sing duwe ya Mas. Pripun? Bejane sing duwe wis rupane ayu. Pinter S2 Terus nembangi suarane ya apik, syarat sijine ya wis kecekel. Apa? Gampang dihapusi. Kok ngerti nek kuwi gampang dihapusi apa kowe tau ngapusi Elisa? Loh, lah arep ngerti iki kepiye wong urung dadi pacarku. Lah tekono gelem ora dadi pacarmu? Kowe karo aku piye, Dek? emangnya kowe jomblo po? Sapa le aku blu sapa? Jomblo. Oh, jomblo. Jomblo iki rong duwe pasangan. Oh. Nah, aku ceto jomblo. Oh, Nek iki kowe jomblo apa rane? Loh, aku jomblo apa, Mas? Hah? Aku jomblo. Iki jompo ya. Iki udah jomblo sang. Iki jompo ora jomblo. Jompo. Karmu noblo. Ora, aku sampean ki piyai sepuh. Nah, Iki udah jomblo. Napa? Jumbleng. Oh, kamu jumbleng. Kowe ngerti jumbleng? Enggak tahu. Apa jumbleng? Kuwi dawah pungkasan jumbleng kuwi. Dawah jatuh. Ah, Pungkasan pungkasan terakhir. Berarti jatuh di akhir-akhir. Ah, Apa kuwi ne? TLK telek. Wah, panjenenganipun Pakde Goreng adalah jumbleng alias Gareng kok goreng. alias telek. Aja goreng to, garong. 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 Aku kan garong hatimu. Ah, bedane. Hah? Nek aku mau masuk karo men kuwi menungso apa dudu wong raine putih kabeh. Aku ya untuk kowe ya wegah. Lah kenapa? Tiwas kisinan, duwe bojo kaya ngene suarane banter bar malam pertama. Enak tenan. Ya kowe meni enak tenane ya mbak-mbakmu ki diselehke sik. Apa? Mbakku. Iki oyot mimang. So, Oyot mimang kok mbakku. Elisa karo mbakmu iso guyu wae iki. Ingin ketoke iki. Ingin. Ya. Rukuni sampu niki Wah iki saka Ibu Warsini Tumiyono. Nggih. Buwarsi. Ingkang nyekar Mbak Elisa nyuwun podang kuning. Ya nyo, iki nggonamu kok aja. Waduh, matur sempan nuwun. Nggih. Estu niki nggih kula. Lah iya. Waduh. Ngene iki lho, bosing tenanan ya kaya ngene iki. Langsung dinehke ngono kuwi ra kaya iki. Lah nek kuwi Ento sitik kowe langsung kowe Jadi melu kok aku. jero? Heeh. Kowe melu aku lho. Dadi iki jatahku engko kowe kerine. Belit. Sik bengi iki kok aku sing mbok musuhi, biasane mungsuhmu kae lho. Ya iki saiki bosku kok. kae bose. Akeh lomo wong kari ngelungke, coba duwite dhewe ya ora mungkin keke kowe. Oh iya ya. Wong Lah iki kae kaya duwene dudu konamu. kowe ngerti Maseno kuwi. Watu akeh dikeki oli. Apa? Wis 100 lunyu wae. Wong kowe rung tau ngerti aku kok muni watu akeh kayak oli ora. Yo. Sahatate kang angka siji Mau yo ana anu dawuh saka Pak Tumiyono engko badhe ngluncat Mbak Eka karo Mbak Ayu.
Oh nggih. Niki wae to lek gareng muni kan nek guru bawa pepeling aku ya iso mangsane gur kowe ka realisasi iso. Iki pengen nembang. Kowe ayo coba-coba tak weruh suarane kaya ngapa? Ya aku wis nyuara lho ket mau. Ya jare mau pengen nembang aku ya iso ngono kuwi. Yen. Ngewi-wi wong arep nembang. Dia napik tenan. Apik lek, apik suaramu apik tenan iki. Ora nembang ra paten. Lah kuwi malah nembang kok wis njegok ya, Mas. Lagi sithik kowe aku wis kemerengseng ati. Biasane mentok lagi sithik kok wis kemerengseng. Ora segotok. Ngono ta? Ya. Kang kaping loro salat. Jane. Iya kok pandek. Tin jare arep nyemak aku tin. Dene Kang. Dene. Maksamu aku petuk Bagong kowe mbok semak-semak kok ngono. Aku ngerti. ora kuwi sing cetha, gedhe iki dene lho. Dene. Ah, ora wis dene. Terus. Dene. Rada lemu nyara ki ndingluk, gedhe ki anggere ndingluk. Dene lho, ndingluk. Dene. Coba ndingluk kene, ndingluk kene. Dene. Coba nek sirahe pindah dengkul, coba. Rasudi. Nembang kono. Aku arep dadi wong apik disabotase kono, Bang. Ora rasane su ngono kuwi dadi dagelan ki ora kena mutungan ngono kuwi. Ora bareng nesu-nesu. Ora entuk nesu ya. Wingi kene dagelan mutung nesu tekan omah setruk lho. Dene kang telu. Lambemu dadak ngono bareng to, Lek. Terus ro. Kene kowe apal mbok kowe dhewe kono nembang. Kan ngajari nek Aku amatir apa piye nembang disemak-semak. Ya wis ora nyuwara. Malah rasa geger to. Ramadan nindakno apa sa. Lambemu anggar ngono marek gemes lek kaya silet pitik kae lho. Tenan iki marek gemes aku. Apa? Titukno dhewe. Ora ana silit pitik kok dienggo nembang. Ayo kok malah lungguh. Papat za. Piye? Papat zakat Zainal. Papat zakat ping 5 ibadah haji rukune Islam sampurna. Nah, mangga kepeling yuk.
Sembah nuwun. Ya Mbak Elisa karo Mbak Eka karo Mas Gareng. Pripun Mas? Waduh jan. Matur nuwun ya, Nduk. Nggih sami-sami. Kan harus dijawab. Ya tapi aja kok sampean sing lagi arang-arang ketemu aku bendina ketemu jane wis bunek ngurusi cah siji kuwi. Ayo wong. Iya. Empat papan yen ning kene ya diluske sithik ajar alus. Piai Putri saya tatah alus. Empan papan ki apa? Ya ndelok nggone situasi dan kondisine. Lihat empatnya. Yen ngene iki alus. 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 Nah. Alus. Nah. Kula kedah baripun. Alus ngaten niki sampun pun leres napa dereng? Aku suwe-suwe malah wedi. Lah wong bocah wis ajar alus ya malah wedi kowe iki ora. Lah wong alus malah ngeden-ngeden e. Ya tak rem iki. Tapi jangan dirubah. Iku ciri wanci Lelo Ginawa mati. Yaitulah Elisa ya kaya ngono kuwi. Lelo mati aku ra gelem. Hah? Lelo mati apa to? Aku ra lilo mati. Mati aku wis iki wae. Ngejak-ngejak. Cek omong apa ki aku ngene. Orang nyambung. Maksudnya iki ciri khasmu Elisa, ciri khasmu. Aja dirubah ya, Nduk. Batin. Iya. Kalau menika Mas Gareng, wonten saking Bapak Suratin Kanwil Kementerian Hukum dan HAM DKI Jakarta. Nggih, ngersaken. Iya. Nyuwun lagu Nyidam Sari katur penyanyi Bapak Tumiyono, semoga selalu diberikan kekuatan, kesehatan, keselamatan, kesuksesan, kebahagiaan dan selalu di bawah lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Yang lebih penting putra-putranya menjadi anak yang berguna buat diri sendiri dan orang lain. Nggih. Kalian menika kathah sanget dilalah kok legi streaming awake dhewe tok wae sing nonton 26.000 no. Oh iya. Durung karo streaming liyane sing padha streaming bengi iki. Saya merasa bahwa malam ini pemecah rekor. Iya. Sing streaming Seno Dalang Seno. Nggih, Sanggar Cemara. Sanggar Cemara, PWKS mboten kirim niki ketok mboten. Sanggar Cemara, ono Coroko. Doto Sawala. Iya. Mogo Potongo, Moto Mombo. Heeh. Channelku dhewe wae 26.000 iki Mas. Luar biasa dah susukan. Matur sembah nuwun. Mula akeh sing bodhe kirim nawala, iya. Nuwun lagu lumantar WA, iya. Yo diaturake dhisik, iya. Apa Mas? Niki gilirane sinten? Terus pundi? Gilirane sing nembang sinten niki? Nggih. Menika wonten pamundutan kathah sanget, iya. Kembang rawe ana, ya sambel kemangi lali janjine. Nggih. Kalian pengumuman menika wonten kendaraan ingkang kedadipun geser. Oh iya waduh. Ana saya tangkon ndak iki di info mobil AD 8894 LK. Oh iya. Ponte Musa Entertainment disuruh maju karena ada mobil yang mau keluar. Matur suwun. Oh iya, ngono ya Mak. Yo. Ayo Mbak Kadung Tresno iki ana sing nyuwun mau. Ya. Diaturake Mbak Tiwi. Monggo
saka Jabodetabek ya Elisa ndak selak ditunggu-tunggu karo Butu Miyono Warsini nggih monggo konjur tengok-tengok ya kan gentenan nang kene kon dolan mau piye ya paten kula niku ajeng nembang niki mau kelang kesenangannya kelangenannya apa sih kesukaan itu bahasa Jawane anu karemenan apa karemenanipun Ibu Tumiono Ibu Warsini tadi kadung tresno juga itu kesukaannya kowe iki omong apa ya kowe iki jak omong apik-apik ya wangsulamu kowe iki omong apa lha apa mudeng iki mong kesukaane Prabanu Butu Miyono kuwi kadung tresno oh kowe ya cetha wong kowe seratine kok apa seratine? Serati iki tegese sing ngopeni kowe. Oh nggih. Aku ora mudeng kok, Nduk. Aku kulino halus-halusan kok. Kulino halus-halus. Ya ben variasi yo jajal sing kaya ngene. Ora. Dijajal tok apa ora eman-eman? Hah? Ya dijajal maksudnya dirasakan, dirungokake. Apa sih? Didengarkan. dirasakake ngene lho boleh keluar kasar ning jero tetep alus oh jerone kudu alus nganggo rasa kuwi moyo nganggo rasa ya carane piye apa aku nek ngomong ngene artine aku ora duwe rasa aku tetep duwe rasa darurat tapi kenapa kowe merasa aku ora duwe rasa karo bojoku galak iki Mas kandhane ya bojoku iki ora tau nyuwara lho soal rasa to iki keren lho iki pendopone pendopo Tumiono entrepreneur senika pendopo Roro Warsini iki sing diarani pendopo lanang lan wadon keren ya keren ki apik banget jadi kaya Taj Mahal ngono Jodha Akbar yo aku yo pengen aku kapan yo dikaweke kaya ngono mbok aja digeret-geret engko ucul ya maaf iki kawan omongan kok geret-geret klambi engko ucul kondakan iki pancen ciri khas pendopo Tumiono yo ngene iki ya besar banget nih pendopo Jati paling gede sa Indonesia raya yo kae kamar kecil lewe 3 selera lho 3 selera kok iso berdiri duduk jongkok ana kabeh iya aku tak go kabeh mau tak rata dijajal kabeh heeh ning yo sing apa iki ibu ngenteni suaramu lho Duk Ibu Warsini nyuwun pedang kuning niki wau mangga Nadyan wujud temong peksi lho nek nembang fasih to nggih kok halus bareng nembang ya kudu jare kudu nganggo rasa nek nembang kudu nganggo rasa dadi ya kaya ngono tapi nek ngomong kadang-kadang ora iso ya ning kuwi ngomong biasa ya kudu cethok pocleng-pocleng iblis lan setan padha jek-jekan wah malah butuh cakil sumuke tambah meneh Elisa iki napa Pak transferan saka Pak Tristianto Suking Dalu nggih nyuwun gending bajing loncat Mbak Ayu kali Mbak Eka Mbak Ayu kali Mbak Eka sampun ditransfer pinten mangke ndak salah lho 3,5 juta 3,5 juta 3 juta iki perinciane ya ono rinciane berang ono jan tobat tenan ya Mbak Ayu 500 ya Mbak Eka 500 Mbak Eka 500 loh turahet 2,5 juta kas yoga 1 juta kas yoga 1 juta isi 1,5 juta Pak Seno wah nah lah aku
Lah kowe ngrombong sapa? Aku ora katut. Ning kene ora ana tulisane gareng kok. Ya usulno to no. Ya tak balesane sik. Coba mengko dibales ora. Mesake ora arep tak balesi. Oh, Setiakawan to. Wis, ora arep dibalesi ro Pak Kristianto. Dinteni sik. Sabar. Balesi kok cepet ki mesti bales sabu endi? Ngono mesti. Ora. Ki lho tulisane gareng dereng, Pak. Oh ya, bagus. Wis, tengok sik. Setiakawan, Setiakawan. Ya. Oh, langsung dibalesi. Cepet, Pak. Lho kok gambar peti. Ya wes kuwi nasibmu lho, ora entuk. Rasan jaluk ora entuk saweran paten. Rapat teken. Ayo. Wes wenggon kula goleki si podang jenar ipo bunga nyanding bisa dadi tombo ya mangga esuk awan yo no esuk awan ning omah wis ora kerasan goleki sing tak sayang mubeng mikiran aku goleki ora krasa esuk eman
Kari lungguh kok gebor-gebor. Kowe arep ngapa kowe? Niki sampun. Sampun piye? Kowe iki meneng nggon plafon iki tulisane bintang tamu Elisa karo Sawasu. Oh iya. Wong anggere gambare mlebu bor. Bor wis berat. Oh iya. Iya. Baliho. Baliho. Kowe iki bintang tamu rumangsamu bintang 7 apa piye? Bintang kejora, bintang hatimu lah. Iki bocah iki sentet apa piye lah? So nyentek-nyentek iki lho. Ya ora ya sipate ngono kuwi kok ya. Ya ciri khase, Ciri khase pancen ngono. Ayo